jam mati. Ono kok jam tengah loro. Gaya. Ana dagelan nganggo jam 1500. Online iki. Online Tekone dhewe-dhewe kok. Oke, Ayo monggo ayo ketut lanang maju. Monggo. Elo engko ben disawer dulurku lanang. Maju rono, maju kono lho. Lakon iki nadyan napa tak sangka kowe ikhlas ke tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo senadyan babakan ganteng aku kaya Arjuna apa penak tak santet nanging hukume desa apa penak tak baca nanging wedi penjara nanging tak nengke wae saya remuk ning dada bunuh diri nganggo tali mengko krasa lara apa penak edan wae udo nglilingi desa apa ora eling Arang saka kucing apa kowe lali genjot bareng sepeda cengki apa ora kelingan tak utangke rok sepat wujud tresno wujud sayang wis tak ikhlas ke tresnaku gandeng karo wong liya tak akoni aku iki wong lanang tanpa bondo
nyanyi iki. Menengosik to aku iso. Golek. Aha. Selamat goleki. Ndi? Mat. Wong gak ono. Nanti wong ora ana. Wis mulih Mas Slamet. Mat. Wis balik. Do merguru neh, Mat. Ngono. Lha mergurune. Kurang manting. Lah Aku iya. kuwatir ya iki malah Kene, Bos. Apa kuwatir? garangan sakmene iki. Ayo ngono iku. Bojomu aja gawa omah ae. Lah nek bojone ra digawa kowe engko terus Bos aku izin ya Bos ngono. Nek aku aja mbok kuwatir gol rupaku gak mungkin. Gak mungkin. Ya garangan loro iki lho, gara-gara iki. Sing materno ya loro iki gol nek aku aman gol. Aku wis tobat munggol lado. Tobat buka lado. Ono. Ya Allah. Ayo diaturi Mas Rokim. Alhamdulillah. Wis berkah barokah wae. Amin. Seneng ati aku iso ketemu Mas iki seneng. Ketemu sapa? Kuwi iki lho polahmu iki lho aku tak linggah sik ngono lho. Lho ketua kok lungguh ngadeg. Kena tak atur ora kowe. Lho. Aku wis lungguh. Tapi boyok lara. Ombe ngambe sik Mas. Ngombe ya. Ya. Ayo coba nombe aja. Keprodase. Monggo. Ayo Mas Rokim monggo. Mas Rokim. Nek tambah Wah, satu sudah tenaga apa? Oke, Wis pokoke melekan iki. para tamu ngersake napa monggo. Niki wau sampun diaturi lagu yang cukup lawas. Biasane jalukan kok iki kok meneng ae. Ndekne tangi Apa ngetokno oleh mualim ngono apa piye? Tangi turu. Sapa? Urung mapan. Nek apa kuwi siaran nang live TikTok paling sing nonton aku tok. Apa wong angger tak nganu iku. Ayo De, mainnya De. Mbok-mbokku nih. Bu, Apa, ngersake Mas? napa, Bu? Ngersake Ora lagu napa, Bu? ora mudeng lagu ngono. Caping gunung langsung tanpa Bawa. Tanpa nganggo musik, tanpa bawa napa langsung Tanpa bawa. tanpa bawa. Tanpa ya. bawa. Yuk, caping gunung. monggo caping gunung satset Ora kayak jam 11 ya. Oh, jam bosok. Mosok jam 11 ya ini. Wah, entek batune iki. Kok aku ayem ae iki mau. Apik pas poso, Bos. Oleh gawe ndang jam 6 terus. Bosku. Mulane ndang buka Ya, terus ae. Yo, Monggo. caping gunung. Iya. Wahyu Manggala Jaya. Asik. Mas Ye, matur suwun. Asik.
ngono kok. Joget apa ya perkara lampu ya. Terlalu semangat dari musik, dari ketoprak semuanya semangat. Sesuk genti vario, Bos. Takoni Mahyu Manggala laris mergo semangat kabeh. Panjak ya do melek kabeh. Melek ngono. Dhisik nek ketoprakku niki do lunga kabeh ana ngopi ya. Wah, ayahe gamelanmu ana sing turune musala ana sing kono. Ora ngono. Lah biyen yogamu iku ya mbok bayar duit apa ora? Bayar dhuwit takon amek dhewe gol aku dhisik iku masamu iku lho. Masa? Ning aja kantek. Maksudnya mek sing ning wong digawe, Bos. Dadi bar entek. Mulane akeh ketoprak sing teko lokasi balik mulai. Kekompakan Wahyu Manggala takon ibat. Mulane aku seneng ning kene iki. Iya. Lah ya mesti jak terus. Ganti cater. Mau tak apik-apik. Pokoknya angger delok Facebook terus ya mangkat terus pokoknya itu. Ayo Mas Rokem terus nih. Duh. Syukur bisa Aku mau celak-celuk elek gol. Aku iki sayang karo jenengan lho. Ketoprak biasanya kipasnya muni mati. Matur nuwun Mas karo Iya, matur suwun sedaya kemawon. maju terus. Wakili man, wakili. Wakilku ya. Wakil man. Kersane bali. Jaluk ngapura nek ana kekeliruanku, ana kekuranganku Kowe ya. jan kowe kleru terus kok sini kok. Kula pinangka wakil badalipun. Aduh badal ngaku badal. Aplailah. Badal wakilipun. Meneng sik to. Bae ra apa. Apa meneh iki nang ijen nang wulan apik, Apik. sasi becik. Jalukno ngapura ana keluputanku. Kowe wakilku ya. Makin. Oke, Ya ya wis tak urusane kira perang. Kula pinangka badal wakilipun Mogol kula nyuwun ngapun. Lho kok tapi lha ngedan iki. Jangkrek dihapusi aku. Entuk dongamu. Kaporo dina iki. Bendera Tunggul Wulung wis kelakon tak rebut. Duh, yen ora aku melu seneng Kakang. Mergo saiki bendera Tunggul Wulung wis ana ing tangane sampeyan. Banjur ana ngendi Bopo? Bapak lagi wae ngayahi kewajiban kok Kakang. Ning ngene yo Kakang Mbudeta. Iki tiwas sampean iki bali. Jane iki ana wigati sing arep tak blakake karo sampeyan Kakang. Ana perkara. Yen pancen ana perkara, bloko wae kelawan aku. Ngono yo Kakang. Heeh. Ngene yo Kakang Mbudeta. Tenane aku tresno karo sampeyan kok Kakang. Tresna pinangka sedulur lan sedulur. Sing tak karepake kok tresno ora antarane sedulur karo sedulur ki ora. Banjur? Ning tresno sing tak karepake ora pindane wong bebojoan kae Kakang. Kepengin dadi bojoku. Bener. Lah kok cubluk. Mau aku kok krungu suarane Lembu Tirta. Ki Kakang Lebu Tirta bali Bopo. Lah terus bocahe ning ngendi? Sameko ki lunga malih. Lah kok lunga iku? Ki jalaran kula bloko. Pilih kula menika tresno kaliyan Kakang Lebu Tirta. Lah terus? Kasunatanipun Kakang Lebu Tirta boten nampi kaliyan kula Bopo. Ora gelem nampa. Lunga saka ngomah. Ayo yang dibujuk. Pancen tak gelak laguku ujug kepengin ketemu kelawan kowe. Aku mung kepengin nagih janji. Nalika semono
ora bisa urip lamun tok ora bebarengan kelawan aku. Mati. Lempenge tatu mesti wae dilipe pawongan saka mburi. Rahayune kok durung mati lagi wae kan toko wis tambanane. Ya, engko lamun to dhewe wis waras, ngaku lamun wis nambani kowe ya. Ngaten iki Bopo. Rorang So Kakang. nganti aku kan toko. Yen kaya ngono kowe sing ngusadani kelawan aku. Pancen bener. Aku mak ngerteni sampean gemledak ning papan kene, kaporo aku sing ngusadani karo sampeyan, Kakang. Yen kaya ngono aku matur nuwun banget kelawan kowe. Cukup matur nuwun, Kakang. Banjur aku kudu kepiye? Kamangka aku wis bisa nyelametake nyawane sampeyan. Kudune sampeyan ki yo gelem nampa aku dadi bojone sampeyan, Kakang. Aku dadi bojomu. So. Sampeyan nyepalane aku, Kakang. Tenane aku ra mentolo. Lamun to aku nyempalani kelawan kowe Roro Anggit. Mergo apa? Pangrengkuhku kelawan kowe. Wis tak anggep pinangka sedulurku dhewe. Babar pisan aku ra tresno kelawan kowe. Aku tresno kembali-bali karo sampeyan. Sawangan Roro Anggit. Sawangan jagat kaya ginelar embuh. Ora mung sak godhong kelor tebane. Akeh wong lanang sing sarwa luwe katimbang aku. Mula kanthi kuwi Roro Anggit. Sepisan meneh sing tak jaluk lawan kowe aja nganti mbacut. Lamun to kowe tresno kelawan aku. Ora bisa, Kakang. Aku wis kebacut tresno karo sampeyan. Lan menawi dadi sumpahku, Kakang Rebutito. Lamun aku ora kelakon urip pembojoan karo sampeyan, patenge patiku, Kakang. Sumpahmu lamun to ora kelakon bojoan kelawan aku kok entengke patimu Pancen bener, Kakang. sing gedhe pangapurane sumpahmu tak wujuti mati. Kowe dadi menungso sing kejem lan wis Tirta. Pangapunten ingkang kathah. Kamangka wis genah lan cetha perkarane nalika kowe nandhang popo Anggit sing bisa nyelametake karo kowe. Sing kudune kuwi matur nuwun karo Roro Anggit. Ning yo kene malah Roro Anggit tok piloro satemah bakal tok pateni. Apa lupute Anggit? Awit Roro Anggit tansah meksa dumateng batos kula ingkang supados kula niki bebojoan kali Roro Anggit mongko Bapak. Kula niki mboten tresna kali Roro Anggit. Yen to perkara kuwi kowe aja ngluputake karo Roro Anggit. Mergo kabeh kuwi mau wis dadi karepku. Apa to sebabe kok nganti adeng atiku kepengin jodohake kowe karo Anggit? Mergo kabeh kuwi mau kanggo sesulih. Jalaran rikala semono Roro Anggit bisa nyelametake marang nyawaku. Mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget mergo kowe iki anakku. Gelem kowe nampa marang katresnane Anggit. Monggo sarengan dumateng kula Bapak. Dipun penggalih kanthi tirtaning kawicaksanan. Menawi mboten kanthi dasar tresna, lajeng kula nempuh talinipun bebrayan dumateng Roro Anggit. Pedhot wonten sak tengahipun dedalan. Ngono. Kados pundi gesang kula, Rom? Dadi cethane kowe ora gelem nampa katresnane Anggit. Ora gelem nuruti apa sing dadi karepe wong tuwa. Kula mboten saged anglapahi. Aku ora bakal meksa. Mergo aku ngerti lamun to tresna dipeksa iki lara.
Ning ya padha wae. Ning kowe iki adeng aku ya cukeng. Amun to kowe ora gelem tak jodhokake karo Anggit. Rungokke tembuku sing pungkasan ya. Kok upama sak wanci-wanci aku mati dipendem sak dedeg sak pengawe, aja pisan-pisan kowe cedhak kubure bapak. Ari kowe kula suwun kanthi sanget dumateng sampeyan. Monggo dipun jabel pangandikanipun sampeyan kados ngaten. Aku gelem jabel apa sing dadi ucapku lamun to kowe gelem nuruti apa sing dadi karepane wong tuwa, gelem nampa katresnane Anggit. Ngaten. Ya, menika pinangka syaratipun. Iya. Inggih. Kula saged nglampahi menawi kula bebujuan kali Roro Anggit. Ah, ya ngono kok ngenteni bapak nesu wong dirabekno enake ora pakat kok iso. Ngene. Anggit. Jajal jauh kepengin ngerti kowe dirangkul karo anakku iki piye? Jajal, Jek. Dirangkul, Kakang. Kene Roro Anggit. Ah, ngene aku yo lagi percaya. Nggih, sampun kula rangkul. Seger ta ora? Nggih, seger. Lah iya adik emok. Ngene, kados pundi? Mergo kowe sedelok meneh iki omah-omah karo Roro Anggit, tanggung jawabmu saya gedhi. Mula tak jaluk kanthi banget. Golek ana bandira tunggul wulung lamun wis nemokake pasrahke karo Raden Wijaya. Terwaca sedaya pangandika sampean mila kanthi menika. Iya. Nyuwun pamit tambahi pangestu. Kono ndang tindakke. Roro Anggit. Kakang. Lamun kono kelampungan aku tujuan kelawan kowe wong ayu. Sampai sekali hati. Oh, kurangen nombang-ambung terus. Ono tindakke. Hati-hati ya, Kakang Lembut. Ayo bali. Ibu. tumuju ana ing Sumenep banjur pamrih apa? Rama mesakaken dhateng nasibipun Raden Wijaya. Sasampunipun pinisahaken dhateng Dyah Gayatri. Mlengkang saking menika boten kitang sak pelik panggenan. Mugi Rama kersa matur wonten ngarsanipun Paman Jayakatmang boten kitang delancang kencana. Wijaya, Paman Arya Wiraj. jane mono aku wegah nyampuri perkaramu. Yen ngelingi nalika semono Kertanegara keng wus mocot kalungguhanku minangka juru gemung amonco negara. Nanging mergo isih gedhe rasa tresnaku marang kowe. Kowe bakal tak slametake. Rantinen sawetara aku bakal ngripta Nawala. Ngestakaken dawuh. Yai nampi. Jalaran bakal tindak ngono iki. Iya. Saumpama mengkone sliramu ora ngapiti ra.
Astonawala Kantinen Wijaya sowan oning kadiri ngersane Prabu Jayakatwang. Inggih. Keselamatan Wijaya ndak pasrahke marang jeneng Pitasa. Nambi kalian Narya Dikara ingkang tanggung jawab. Amanah. Saged kondur wonten ing Praja Kediri. Iso bali ana ing Praja Kediri. Kang saged mangsulaken boten sanes mung anak kula Wara Kesti. Kula anakmu Wara Kesti. Sapa kae? Saya. Kula ingkang sowan Arya Dikara inggih. Nambi lan Wijaya inggih marak seba ana ing Kraton Kediri nemu wigati apa Handherekaken Dian Wijaya saking dawuh dalem Rama Arya Wiraraja banyak pidih. Kakang Arya Wiraraja kang dawuh marang sira Arya Dikara Inggih ngaturaken nawala kunjuk nyanipun Paman Jayakatwang. ana nawala Kepareng katur Yayi Jayakatwang Ratu ana ing Kediri kanthi layang iki aku njaluk Wijaya diwenehi alas tarik kanggo bebodro anggoning urip. Wijaya slamet kowe. Kakang Arya Wiraraja nyuwun kang supaya aku paring alas tarik kanggo kowe. Bakal tak wenehi nanging kowe aja yasa pendopo ngembari pendopo Kediri. Ngerti? wis to akan dawuh Budal. kepareng nyuwun tambahin. Mundaran Dawuh dalem sira. iki Rasaku ora kepenak. Awat-awat ana Arya Dikara lan Wijaya nambi kae. Yen to yasa pendopo ngembari pendopo Kediri. Okarakhir wis to akan dawuh. Ana bocah bagus tumeka ning alas tarik. Sapa jenenge? Kula pun lembutir. Lembu Tirta. Njur karepmu ketemu jo ning alas tarik arep ngopo? Kula kautus dening Bapa Kudadu ingkang supados ngaturaken bendera Tunggul-Wulu. Bandira tunggu. Menika wujudipun. Matur nuwun Lembu Tirta. Raden, Kakang Arya Dikara. Lembu Tirta putranipun Bapa Buyut Kudadu. Ateges manunggalipun sampun jangkep kepara, monggo dipun wiwiti. Anggenipun babat alas tarik dinten menika. Lembu Tirta, rela Mari. ngono aku kanggo babat alas tarik. Monggo. Ayo, Bapak.
Tak jaluk. Kena yen bisa. Telat-telat. Monggo ingkang kami putarane. Kakang Arya Dikara, Sabdonan dalem. salebetipun panjenengan menika babat Alastari menika menapa wonten kahanan ingkang nyolowadi. Menawi panjenengan wonten Menawi pemanggih kula nalika kula ngraosaken gondang kula salit, kula menika nemokaken woh-wohan ingkang woh mojo. Wah, mojo. Sareng kula raosaken raosipun pait. Ha iki mila pancen woh mojo menika menawi dipun raosaken paejanipun nak ana racune to. Lho nggih. Mila kanthi menika jumbuhaken marang kahanan menika. Nggih. Kraton menika kula paring asma Mojopait. Mojopait. Sasampunipun kula menika jumeneng nata wonten ing Kraton Mojopait. Nggih. Panjenengan sak katrinipun dados paseksen. Nggih. Kula badhe tambah jimat asma Kerta Rajasa Jaya Wardana.